poso turu tok. Masih aku ya kuat, bos. Wong ini iki lho aku yang nguat-nguatno. Nang iki sampean tok sing lemes. Masih aku ya padha. Pakmu, Hei, telepon. teko sapa sih, Ma? Biasa mie saiki mah. Sekali-sekali, Ma, biar nggak bosen. Halo? Saya ngesinten gini iki. Oh nggih, kula piyambak. Pak Sekcam. Oh, nggih, Pak. Nggih. Wonten apa, Pak? Oh nggih. Nggih, Pak. Nggih. Terus pundi, Pak? Kersane lek mlaku mboten gondal gandul. Oh nggih. Oh nggih, Pak, nggih. Saged kula aturi, nggih. Saged. Niku ageng napa palit, Pak? Gede dawa. Aduh, niku sing rada ewet, Pak. Warnane pun coklat. Oh nggih. Berarti cocok berarti, Pak. Nggih, Pak. Nggih ta, Pak. Wedine iki nyambut kancane lak malah bahaya ta mangke. Nggih, saged. Ken kula usahaken. Nggih, Pak. Nggih, sami-sami. Nggih, sami-sami. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa sih Pak? Kok ono gondal gandule barang? Pak Sekcam, katene kok ana bandol kontak sepeda bojone. Karepe sing wedok njaluk sing gedhe dawa. Iki gak ilangan. Ya Pak Sekcam, kok lek metu-metu warisan lho, Mak. Terus dilek nyampungi kancane. Sebabnya terlalu gede lho, ngono lho, Mak. Memang Pak Sekcam yo pendapat dengan aku. Walah, jariku lek iku. Oh, ngawur lho. Poso-poso gak oleh berprasangka buruk koyo ngono iku. Wis ndang, maca syahadat istighfar ping 7. Kamu wedi ping 3. Padane mari diuntal kerek ae kongkon temu wedi ping 3. Wong edan. Oke.